Lumayan iki nak teko pasar lagi kewan anyaran ya guys. Iki bumbune guys. Nah iki wak sing ape tak masak ya guys, tak sayur merica. Mateng ya guys, sayur merica utawa sayur kuningku iki ya guys. Utawa sayur anyaran aku nak ngarani guys. Lho iki sing tak jegurno iwak-iwake ndas tengiri guys, karuan. Ndas-ndas iki ndas tengiri guys, karuan iki lho guys. Kok petek. Seger iki guys, mantul pokoke. Duduku iki guys, sayurku iki. Mbah kapiye wak apa nae guys, ora ketok. Nak yen iki lagi mateng ya guys. Iki rupane kuning ya guys, mergo ora tak kei lombok abang blas olehku masak. Hanya lombok cilik terusan ono bumbu-bumbune marik-marik ki mau. Biasane ono lombok abange guys, iki uga. Dadi mulane rupane kuning sekali.